Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillah tabaraka wa ta'ala wa musalliyan wa musalliman ala sayyidina rasulillah habibina wa maulana Muhammad ibni Abdillah fala hawla wa la quwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, hadirin hadirah, pecinta ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan kula jenengan sedanten ingkang rawuh ingkang midhengetaken bangaosan menika tansah pikantuk syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Malam ini kita akan melanjutkan pengajian kitab Risalatul Mu'awanah, di mana tema pada malam ini masih berkenaan dengan istighfar dan taubat. Kalau kemarin disampaikan bahwa bagaimana cara kita jauh dari maksiat, ya nopo carane kula jenengan tidak mudah terjerembab masuk ke lubang-lubang maksiat yang sudah pernah kita lakukan. Dan alhamdulillah kemarin sudah kita urai kangge ingkang tasih dereng hadir bisa melihat di YouTube Masjid Besar Gondang Legi. Nah, hari ini, malam ini kita akan melanjutkan pengajian tentang tajdidut taubah, selalu bertaubat kepada Allah, nganyari tobat. Terus tobat itu tidak cukup sekali. Jaluk sepuro nang Gusti Allah bukan hanya satu kali, tapi berkali-kali. Ada apa dan kenapa kita harus berkali-kali? Uraiannya sebagaimana yang disampaikan oleh Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Beliau menyampaikan, qala Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad fi kitabihi Risalatil Mu'awanah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa 'alaika bi tajdidit taubati fi kulli hinin fa inna dzunuba katsiratun wal abdu la yakhlu fi dhahirihi wa batinihi min ma'asi adidatin wa in hasunat halatuhu wastaqamat tariqatuhu wa damat ta'atuhu. Ngendika Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, mugi-mugi kita pikantuk barokahipun. Wa 'alaika bitajdidit taubah, lan iku wajib ing atase sira bitajdidit taubah kelawan nganyar-nganyari tobat. Fi kulli hinin, ing dalem saben-saben kesempatan. Fa inna dzunuba katsiratun, krana setuhune pira-pira dosa, katsiratun iku akeh. Wal abdu, lan utawi kawula, la yakhlu iku ora sepi, fi dhahirihi ing dalem dhahire kawula, wa batinihi lan ing dalem batine kawula, min ma'asi saking pira-pira maksiat, adidah kang macem-macem, kang werna-werna. Wa in hasunat halatuhu, lan senajan bagus apa tingkahe kawula, wastaqomat tariqatuhu,
lan jejeg apa lumakune kaula wadamat taatuhu lan langgeng apa ketaatane kaula. Hadirin hadirah hafizakumullah. Di sini kita mendapatkan ilmu baru saking Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad tentang bagaimana pentingnya kita untuk senantiasa dan terus menerus meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kendatipun kula jenengan iku pun dados tiyang sae. Salate wis bagus. Jamaah alhamdulillah hampir setiap waktu mampu ke masjid. Pun bagus ta. Boten ninggalaken pawaosan Quran. Lisannya selalu basah dengan zikir dan sholawat. Tapi ingat kata beliau, tetap kula jenengan harus punya waktu, punya kesempatan untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa sebab? Fa innadz dzunuba katsiratun. Karena sesungguhnya dosa niku kathah maceme. Kula nate criyos ten jenengan. Lah boten salah menika dipun sebat wonten kitab Nuzhatul Majalis. Ada seorang ingin mengetahui setan, kepingin beduk setan, tasih imut lali, saking cerdasnya lak ngeten Pak. Mari ngaji lali, mari ngaji lali. Alhamdulillah, innalillah. Mari ngaji kok lali. Tapi mboten napa daripada mboten. Nah, wonten. Saya niku pun. Sebab tiyang lek wis diteter ngaji sak lali-laline eling. Sak keplicuk-keplicuke, sak mboten nyantole mesti wonten sing nyantol setunggal kali. Senajano 1 jam ora mlebu, engko tepak melek ngelilir ngoten. Nah, niku sing tepak. Nggih mboten napa, kula ulangi maneh niki. Wekdal niku wonten tiyang santri sanjang dumateng mursid niku guru spiritual. Syekh, kula kepingin kepanggi kali setan. Jare Syekh ku lapo. Ora ono perlune. Mboten Syekh, menambah kekuatan iman. Dibalak-balik dijaluki akhirnya ngene wis sampeyan bengi nang masjid kau ora usah mulih. Lah napa Syekh ya topo lah. Kok subuh mari salat subuh sampean parani aku. Pun dalu niku mboten wangsul wiritan sing diparingi ijazah kali yai niku wau, lajeng piyambakipun wonten masjid. Subuh mantun salat dipanggi kiai, sampun yai kula sampun sedalu mboten tilem kepingin panggih setan. Wis temenan ta sampean niku kepingin pedhuk setan. Nggih saestu ya wis sampean merem. Dikengken merem. Nah, wekdal dikengken merem niku kali yai diusap. Wajahe niku diusap, wis saiki melek. Sedeng melek niku Pak. Sing diwaca itu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi. Innalillah. Aduh yai kok ngeten yai. Aduh yai kok ngeten yai. Apa sing sampean delok? Setan ngrubung menungso niku tiang setunggal
hampir dirubung kali setan 70. Capek. Koyok laler ngerubung daran. Wonten sing saking ngandhap, wonten sing saking kiwa, wonten sing saking tengen. Setiap kali badhe nglampahi kelakuan saya, sing nyegah niku kathah. Sampai di dalam riwayat yang lain niki nggih, lek tiyang badhe sedekah. Badhe sedekah kate ngetokno dhuwit niku sing ngalang-ngalangi niku setan 7. Nah, sampean setan piro, Pak? Kate sedekah sing ngalangi niku 7. Aja oke-oke lah apa sih? Golek ana meneh. Ngoten. Sampeyan lek balak-balik sedekah lah anak putune sampean. Akhir kan kadah tiang sugih tapi koyok petinju. Ngertos petinju? Gegem. Terus duit niku digegem koyok petinju. Napa sebabe kalah mbek setan 7. Jadi lek sampean kate sedekah terus ana perasaan sing macem-macem niku tepak dipengaruhi setan 7. Maka kadang-kadang lek kula jenengan badhe sedekah niku kan aneh ngoten. Ana wong njaluk sarung, ana wong njaluk daster nang omah, ya sik mlebu. Begitu dibukakno lemari daster sak monten kathah iku apik kabeh. Percaya gak percaya takokno ibu-ibu. Iki apik, iki biyen aku tonangan biyen iki. Situ emane iki aku biyen manten. Situ emane iki aku ditukokno maratuwa. Situ aku ditukokno mantu pertama. Situ aku ditukokno anak bungsu. Situ aku ditukokno waktu ulang tahun. Gandok marine. Lek gak percaya meneh sampean coba. Sarung nggih ngoten, moro sarung apik kabeh. Ya padahal ya iku wae. Sak lemari punya histori semua. Niku lho. Dados piyambakipun kiai niku wau, santri niku wau bingung, ya Allah kok kathah ngeten. Masya Allah, itulah manusia ketika digoda oleh setan. Sehingga disampaikan di sini fa innal dzunuba katsiratun, dosa niku warna-warnane kathah. Wonten tiyang dereng ibadah niku digodha polane sing gak ibadah. Pinter lek setan, winter porbunan. Gak pinter ora mlebu swarga setan. Setan singen niku begitu diciptakan oleh Allah ada di dalam surga. Namine sanes setan pada waktu itu namanya adalah Azazil. Dalam sebuah riwayat dikatakan tidak ada tanah di surga yang selebar-lebarnya itu kecuali sudah pernah diinjak oleh setan untuk sholat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus swarga sing sak monten kathahe, sak monten luasnya, sak monten wiarnya, itu setan sudah pernah menjamahnya dan digunakan untuk sholat. Lek sholatnya sampean ae mopo? Ini masalahnya. Pinter tapi ora barokah. Pinter tapi ora diridani dening Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Puas pinter ya. Akhirnya karena tidak ada ridho dari Allah jadi licik. Wong gak ibadah digodha polane gak ibadah. Wong orang duwe digodha polane orang duwe. Orang kaya digoda karena kekayaannya.
Orang bodoh digodok karena kebodohannya, orang alim dibodoh karena kealimannya, orang rakyat biasa digodok karena rakyatnya. Tidak ada tempat bagi kita kecuali semuanya sudah dimasuki oleh pos-pos setan. Fa inna dzunuba katsiratun. Dosa niku kata. Wal abdu la yakhlu fi dhahirihi wa batinihi min ma'asi atidah. Seorang hamba kula jenengan niki fi dhahirihi, ya, di dalam lahiriahnya, wa batinihi, dan batin kita njopo njero, nggih meripat, nggih peninggal, nggih pemireng, kaki, tangan, perut, pemikiran, hati, coba njero min ma'asi atidah, tidak lepas dari kemaksiatan. Sak temen nek kula njenengan bentinten maksiat dumateng Gusti Allah. Wa in hasunat halatuhu, senajano bagus kelakuane. Jadi kan ibadah sae, koyok-koyok seakan-akan ibadah kula njenengan iku wis cedek maring Gusti Allah, dereng tentu. Wastaqamat tariqatuhu, istiqomah kelakuane, ajeg kelakuane, ibadahi api, dereng mesti. Wadamat ta'atuhu, lan langgeng ketaatannya. Itu sebabnya di dalam kitab Tanbihul Muqtarin disampaikan bahwa ulama-ulama terdahulu, ulama-ulama singen menika kathratu taubah wal istighfar lailan wa nahara li syuhudihim annahum la yaslimuna minadzam. Kalau orang-orang dulu niku di samping beliau itu sholatnya bagus, istiqomah ibadahnya, tapi mereka tidak lepas punya waktu khusus untuk njaluk sepuro nang Gusti Allah. Gak cukup ibadah para rawuh. Tidak hanya mereka beribadah, tapi mereka menyempatkan waktu njaluk sepuro nang Gusti Allah. Fi fi'lim minal af'al hatta fi ta'atihim, jaluk sepuro di dalam segala macam perbuatannya, sampai sholati niku diistighfari para rawuh, posoe diistighfari, sedekahe diistighfari, dijalukno sepuro. Sebab napa? Sangat ada kemungkinan sholat kita mboten khusyuk. Lek sholat kula njenengan gak khusyuk, napa niku mboten dosa para rawuh? Dosa. Wailul lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Kecelakaan bagi orang sholat tapi di dalam sholatnya lupa. Padahal lek lali nok jerone sholat kula niku bendinten kali jenengan. Makane para rawuh, ulama ahli sunnah wal jamaah memberikan saran, memberikan contoh ketika kula jenengan niku mantun assalamualaikum warahmatullah, assalamu. Napa sing dipun waos rumiyin? Pertama, alhamdulillah. Ya Allah matur nuwun Gusti, kula jenengan paringi gampang saged sujud dumateng jenengan. Banyak di antara teman saudara kami yang sibuk dengan dunianya sehingga tidak bisa dan tidak sempat untuk sujud. Lah kula jenengan kula diparingi saged alhamdulillah. Satu. Terus mantun alhamdulillah niku napa ingkang dipun waos? Astaghfirullah.
Kita membaca astaghfirullah. Kenapa kita membaca astaghfirullah? Karena sangat ada kemungkinan ketika kita sholat sing diwaos lali, sing dipikir sanes sholate, sing dipikir makhluke Gusti Allah. Padahal kula jenengan ngedep nang wong tebateng zat ingkang nyiptakaken makhluk. Lah ngedep nang Gusti Allah, kula jenengan supi dumateng Allah, justru eling nang ciptaane Allah. Klintuna. Dan niku kula jenengan kedah sadar. Astagfirullahaladzim. Jalukno sepuro nang Gusti Allah. Sampai para ulama sehingga niku nggak ada penganggap lek lali dikir nang Gusti Allah niku dikategorikan sebagai dosa. Lisannya tidak berzikir kepada Allah dianggap dosa. Sangat jauh dengan kondisi kula jenengan. Kita ini sedikit sekali zikirnya, kalau mereka sedikit-sedikit berzikir. Kula jenengan sedikit sekali sholatnya, kalau mereka sedikit-sedikit sholat. Kalau kita umat akhir zaman saat ini sedikit sekali istighfarnya, kalau orang dulu sedikit-sedikit istighfar. Beda para. Tatos kula jenengan harus paham, sadar bahwa istighfar niku penting. Tidak hanya pokok marini sholat, tapi kalau bisa kita carikan waktu dalam 24 jam, kita punya waktu, entah itu 10 menit, entah itu 15 menit, jaluk sepuro sing khusus dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa hasbuka anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ma'a ismatihi wa kamalihil mutlaqi yatubu ilallahi ta'ala. Wa hasbuka lan nyukupi ka ing sira, cukup ing sira, anna Rasulullah setuhune Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ono sapa Gusti Kanjeng Nabi ma'a ismatihi sertane kereksone Kanjeng Nabi wa kamalihil mutlak lan sempurnane Kanjeng Nabi secara mutlak yatubu iku tansah tobat sapa Nabi ilallah maring Gusti Allah wa yastaghfiruhu lan jaluk sepura sapa Gusti Nabi hu ing Allah fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dina aktsara ing luweh akeh min sab'ina marratan tinimbang saking 70 ambalan. Kata Imam Abdullah, jangankan jenengan, jangankan kita para hadirin, Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah disampaikan di dalam surah Al-Fatah ya. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratal mustaqima. Gusti Allah wis nyepuro njaba njero Kanjeng Nabi. Diangkat derajati karo Gusti Allah, digosok dosane, diilangno kesalahane. Pun demikian Kanjeng Nabi setiap harinya jaluk sepuro lebih saking 70 kali. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi yang sudah seperti itu, Kanjeng Nabi sing buka swarga, sebelum kita masuk ke surga, Nabi sendiri yang akan membuka surga itu, baru kula jenengan masuk. Itu pun masih tobat dumateng Gusti Allah sehari lebih dari 70. Napa malih kula jenengan sing dereng mesti kados ngeten niki.
Kita belum tahu nanti bagaimana ke depannya. Napa tasih seperti ini atau justru kita lebih parah dari hari ini, waliyadzubillah. Maka daripada itu istighfar sangat penting. Dirosipun Imam Rabi, dirosipun Sayyiduna Ali, khiyarukum kullu mudhnibin tawabin. Sebaik-baik Anda, sebaik-baik kita, sebaik-baik orang beriman itu bukan orang yang tidak punya dosa. Boten. Bukan berarti lek gak duwe dosa iku apik. Mboten saged. Kula jenengan itu pasti berdosa. Tetapi yang terbaik kata beliau kullu mudhnibin. Orang-orang yang senantiasa, semua orang yang berdosa tapi suka bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jaluk sepuro. Kula niki kalian jenengan boten selamat para rawuh. Boten selamat kalau tidak ditulung kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Makane kula kan nate dan sering sanjang ten jenengan kula wangsal-wangsuli sebagai pengingat bagi diri kula piyambak juga jenengan. Kita di dalam beribadah niku manut Kanjeng Nabi. Di dalam beribadah manut Kanjeng Nabi, nyuntuh Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sholat, kita sholat. Kanjeng Nabi cara posone kados mekaten kula jenengan nggih ngoten. Kanjeng Nabi beristighfar, kula jenengan nggih beristighfar. Keranten sing digoleki sampeyan niku duk ganjaran. Tapi ridane Gusti Allah. Untuk ganjaran pasti diparingi lek kula sampeyan niku nglakoni apik, tapi ridho dereng tentu. Sampeyan salat mesti diganjar, diridani gurung mesti. Sampeyan poso diganjar, diridani gurung mesti. Sami kali jenengan gak ada yuga duwe anak 10 yeah. Gak ada yuga sedoso sebagai seorang bapak, sebagai seorang orang tua iku kan kudu bersikap adil. Kayak duit botone 1.000 tapi ono sing 1.000 niku diparingi dengan perasaan cinta, ada yang 100.000 diparingi king polane untuk menggugurkan kewajiban. Kula jenengan nggih ngoten, ibadah niku tidak mungkin tidak diberi pahala oleh Allah. Pasti pokoknya gelem ibadah cocok mbek syariat ganjar. Tapi apakah ibadah itu bisa mengangkat derajat kita? Apakah ibadah yang kita lakukan ini bisa membuka rahmat Allah? Apakah ibadah yang kita laksanakan ini bisa mendatangkan ridho Allah? Dereng tentu. Kapan kita mendapatkan itu semuanya? Bila berpatokan dengan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cekak cukup ingatan para cek tambah jelas kula jenengan. Niki kula mundut satu contoh. Kalau kula jenengan siam Ramadan atau siam puasa sunnah atau apapun, poso lek maghrib niku wajibnya napa? Buka. Paham nggih? Begitu maghrib buka. Terus wonten para rawuh, ada satu orang atau dua orang maghrib gak buka.
Apa masalah engko ae Isa. Terus wonten tiyang buka piyambakipun mboten buka. Eman nang posone wong aku jek kuat kok sampai Isa. Aku mari sholat Isa tak buka. Cobi para rawuh. Sampai lihat di sini. Yang satunya buka dalam waktu yang sudah ditentukan oleh Rasulullah. Ba'dal maghrib. Sampai Kanjeng Nabi mengatakan khairukum ajaluhum fitron. Sebaik-baik dari kalian adalah orang yang mensegerakan buka. Ojo polane wis kuat Isa engko ae Isa. Justru gak oleh ganjaran, polane gak melok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melok olak penak alak warta. Lapo ngoyo-ngoyo sampai Isa. Kata Kanjeng Nabi di dalam hadis yang lain, halakal mutanatti'un. Sampai 3 kali Kanjeng Nabi mengatakan halakal mutanatti'un. Halakal mutanatti'un. Menjandeng madhura, celaka orang si bimekabih. Bimekabih ini kenapa? Metaat. Saking senengnya sholat maghrib digawe 4 rakaat. Keren jadi 4 rakaat lah. Tambah siji bonus pixel. Nah, tutuk Kanjeng Nabi ku lho 3, ojo ditambahi wis. Apa sampeyan niku golek soro tapi gak oleh ganjaran. Jadi semuanya ini sudah ditata oleh Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis ditata. Kantun kula kalian panjenengan ku manut. Kon istighfar, kon tobat ya tobat. Ojo nggawi perkara. Dengan demikian insya Allah kula jenengan bisa memahami betapapun ibadah ini harus mengikuti cara baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kula jenengan tasih diparingi kesempatan untuk memperbanyak tobat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan insya Allah pada pengajian yang akan datang akan disampaikan manfaat daripada tobat itu, apa efek positif untuk kehidupan duniawi kita dan ukhrawi kita dari banyaknya beristighfar dan bertobat kepada Allah. Mudah-mudahan kula jenengan saged istiqomah ngaos. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kunnitin sholihah. Al-Fatihah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.